rukinan sadaya mugi-mugi wonten manfaatipun minangka kangge picegah kula pansami anggenipun sami seserarungan wonten sakiwatenipun dene rukinan sadaya niki pun paringana rahayu ampun ngantos wonten bikakala bodho rubida salajengipun. Wondene jeneng kaliyan sami kangge mengeti para wajiban ingkang manggen wonten kiblat kawan alipun pengeti ugi nyentosana kadhatipun dherek rukinen anggenipun nuwun ingkang pun paring rahayu nyaken niatipun sedherek rukinen sadaya kabantu jamaah yasin dzikir insyaallah sedherek kekirapanipun wasana ingkang manggen wonten alam kelanggengan dipun apunten sedaya dosa lan kapatonipun. Panjenengan rakit wontenipun tumpangan guru kurang kangge ngersandani dumugi pitung dintenipun almarhum Jaya Wasana angipun mapan wonten alam kelanggengan mugi-mugi sabda kepastarane seperti guru sujud-sujane dipun akan barang pangeranipun. Wondene wujud apem minangka kangge banget ugi mbok bilih nalika gesangipun dherek Wasana gadhahi karpatan dhateng sinau anak putu lingkungan gayat sedaya kekelapan ingkang konsumajaran boten ingkang ageng arit mugi-mugi Gusti tansah paring pangapunten dumateng kekelapanipun almarhum Dherek Wasana anggenipun wangsul wonten ngayunan pangeran mugi-mugi dipun paringana papunten ing salajengipun. Wondene wujud jajanan peken minangka kangge nebusi mbok bilih saderengipun Dherek Wasana kapundhut wangsul wonten ngayunan pangeran gayat gadhahi tutur pangandika ingkang kurang pas utawi unek ingkang kurang prayogi Gusti Allah mijabahi sasinampunipun pengantos wonten pungagi sangajeng sakwintenipun sabda rebur ing dinten pitung dintenipun almarhum Jaya Wasana ing menika. Wondene rakit wontenipun raraan minangka kangge mengeti roh suci almarhum Jaya Wasana sakrampunipun manggen wonten alam kelanggengan mugi sedaya ngamal kesaenganipun dipun paringi wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung lan ugi Dherek Wasana sasampunipun manggen wonten alam kelanggengan mirara tapak kaliyan ingkang sae kenging angge dhateng Dherek Rukinen sadaya pun paringana sabar tawakal narima ing takdir sabda westantunaken dharmane agesang ing salajengipun. Wondene rakit wontenipun ketujuan sari linambaran panggang minangka kangge peringatan dumugi pengetan pitung dintenipun almarhum Dherek Wasana anggenipun sowan wonten ngayuning pangeran mugi pikantuk syafaat saking para Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kalereh putra garwa sahabat Umar Utsman lan Ali. Awit pun pengeti ugi syafaatipun paring dhateng sawanipun Dherek Wasana anggenipun kapundhut langsung wonten ngarsaning Allah mugi sasampunipun Dherek Wasana kanthi kusnul khotimah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Wondene wilujengane ingkang awujud jejaran napa kemawon minangka kangge sedekah jariah sedherek rukinen sakbiayat lan minangka kangge ngantaraken doa mugi-mugi sedaya wawasan ingkang pun wujudaken zikir lan wawasan ayatul Quran surat Yasin dadi ganjaranipun Dherek Wasana sasampunipun dipun donaaken dumugi pitung dintenipun. Wondene rakit wontenipun wilujengan ingkang arupi lunggungan kangge nyilake sukar sakit jugal bahaya mugi ampun ngantos nurut parengkon ingkang pun nggawe Dherek Rukinen saaliwae niki sabibaripun pengetan ing dalu menika pangmonipun sedherek Rukinen saaliwae kangge berjatuh saipatun baru dunwukur gemah lipah rojinawi sarta karta rahasia salajengipun. Wabilih kirang gumena anggen kula mujudaken wontenipun sidhekah maring Allah ingkang semanten kathahipun
wonten kirang langkungipun wangsul dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Jaya kuwatune kathah amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, nafiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa tawbatan qabla maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulillah dewa wasono Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma barhamhu wa afi wa funahu. Allahumma la taqrimna ajrahu wa la taqina badahu wa qirana walahu wa li ikhwanina sabaqun fil iman wa la taj'alna fi qulubina hilan ladina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma firli wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.